Neng ki wong ya, Rea. Neng ki wong. Lagi nggodok kok. Nggodok kok. Nah dibuka wong ini di sak. Hah? Dibuka Apa channel bro? Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channel Mbak Rika dan Rudi. Aku ki ubah-ubah Pak. Mbok sore. Ubah-ubah ning jowo ning kamar mak. Nah iki wong iki. Saya melok bae ning kono ngalor. Saya aku berubah masak dijamain dhisik. Wah, aku ya sampai syuting, maksudnya masak tapi kok saya tahu dan yang gurunya cedak nih cuci tak ucap sen cuci terima gue ngering nota pemirsa tapi anakku tak ucap Iya diucap iku. Aku dewi yo bagian kantor yo banyak apa ya hari ini kerjanya lu biasa toh tutulan rujak ngewangi kerja anak wedok iki lho yo alah yo ngewangi anu lah golek-golek kegiatan ngono ae tak numpak sepeda iki gak golekane. Lah ya Gusti Agung Panembahan Senopati Kanjeng Raden Bang Rujak. Wah, arep ngayahi nayakaning praja kok malah urung digaweno sarapan. Wah, neng ndi wong iki? Kata digolek kok yo. Ora. Petuk-petuk iki lho. Lah aku ora ya ora sida sarapan iki carane. Ora sida ndang Jajah Desa Milangkori. Mbah. ya Teng pundi? sambal pecel ya sambal pecel ya Tak golek rono rene mang ora nemokno. Piro iki? Lho iki lho. 18.000 untuk piye-piye untuk sarapan, untuk kopi, untuk jangan lho. Tuh. Engko ning anu ning bulakan enek kuwi. Nek desa. Iya walah rame. aku ra dodol Mau bengi nek wayang. Ning ndi? Bulakan. Lah engko mesti enek arak-arakan teh apa ndelok arak-arakan kan Dodol. kono. Aku dodol kabeh dodol rono. Laris aku dodol rono. Kok aku? Lah kan dodol kalau nyuting ngono kok dikae Lah kok lah kowe lah opo nang omah? lah aku pun delok ya anak putuku panasan Yo payungan ya. Payungan ya. rame Payungan karo baikum. Merem ae. kira dodol Turu. Apa sebar adus? Iki tau gedung ora bari nanang iki. Oh, anggur sore oh lah. nek ngerti kok ya langsung gendong kok Lho iki. ini kok nang jeneng kerep iya Dene kene awe. nek sing tuku Ya kono ya apa nggih omah ning kono enggak ya piye kono. Ya ngene taman rono. Kono kene moh. pengen nang kono Dene di bojo ya ben manut bojone lah kok. Iya. mungkin gelem ya Dene pake kono. di nang omah Ya tak kok rene rene. aku Nek nek pengen rene ben rene. aku kena sidan sertifikatnya Ya wong tak kongkon sertifikatno ndek. Iki ya. Iki anak pemutihan terakhir lho iki. Malah sosok sok ya enak. Ora enek iki ora bagi ganti kok. Ya sampean ora anyar enak-enak. Enek wis terakhir kok. KTP-ne ning kono ngono lah surat tanahe kan anu le petoke kan enak. sing terakhir di Padane rendi. bisa nek Enak mbok nang ndi parahe. Halo wong nang ngene bakso ini parane berapa arep parane rambule. Kaya diukuri neh padha ae kok. Nang ngene bakso mini kae lho. golek sebelah terus mati rek sebelah sapa ora roh Lho nek mati ya wis ora, sing langsung urip tak sing anak jatine ku lho ngene sapa ora Alah wong ngono ki engko diukuri. Wong iku tanah kapringan wis ukurane wis enak kok. Wong karek. Wis ukuran pasti. Wes wong karek iku engko karek nganu. mbok jenekno sapa Mas Mana piro Rika? jenekno Nena Yurika Nang aja
Rika Penina. Ini lebih. Aku ayo Pak. Mbak Rika mau. Ora apa-apa ya kok. Iya. Ben ora usah. Masuk men wale namanya lho ngono. Sajane Rika kuwi sajane Rika. Betul sih bisa petekan kono mbak terakhir iki pemutihan. Aku cek urip terus men bingung anaknya. Ah, pemutihan iki sing butuh negara sok ngono kuwi enak. Nah, dadi kaya ngono. Ya nek ora bayar pajak malah negara sing bangkrut kali. Pajak itu ana terus. Iya. Asline lho, wong gede-gede ku ya duwe kok ngisap kuwi kok. Lah kondi wong dhek ya karek ngubungno dhuwit rakyat apa-apa ya Enggak pajak. terus saiki ya biasane Tuku-tuku dhewe kan bayar pajak ya. kok motor mobil bareng ya pajak nggak rapi. Mobil apik pajak ya luaran. Pas ada ke mobil, Bok ngerti ku. Ya Epil gak sangat. ya piye? Nget neh, kok nget neh. Iya nangat Pak. Mau tak ngerti nih. Penting hangat. Wetenge Amene kurang ora. wetenge wis kaliren. Gak usah wong sakmono ki wis pirang-pirang kok. Paling-paling ku lho ya aku kabeh do masak dhewe. Itu masak kok Rika kok masak dhewe Lah kok. kami ngono kuwi wis bareng. Aku wis doyak tak barno Mbak. Tapi Iya. masak. Mak masak. Karena kami kabeh wis ngono kuwi ora nam to. Masak ngene gak ngono ya. Mana aku barang yo ngono kuwi. Masak nang mbake mangan metu iki jan. Ini bengi metu kabeh nanti masuk api men. Market deh. Alah, market apik. Anake dijak nang anu. Warai ku mall kuwi. Warteg kok apik. Warteg gawe lonjo mak jere. Lonjo iki nggih warteg ngono kuwi. Yo lonjo ngono aja gak gitu ya. Warteg ya warung Tegal ya wong Tegal kuwi le. Lah warteg kok apik. Ya warteg gawe lonjo jere. Anakku ki ngono kuwi. Apa dikirimi video nih? Ora mlaku-mlaku yo ora apa-apa Ora kangen yo ngono nang Jakarta nggone. Lah iya. Wis iki kok ngopi ku baguan tok es. Nyamplung ngantek sore. Ada bulan. Pesen-pesen golek bugis. Aku gak tahu mari. Aku gak tahu yo, paling ndelok. Mari aku lek tugas desa ya ora tau gawean, kemudian mangan belum dikugane mau ndak enak tapi. Lah Iku kuwi gampang aku. tak kayak rujak nih seneng kok. Mbak wis ya. Gendang aku tunen iki digendang. Dah, alah lah nggo sepeda aku kok. Malah. Ora ngerak melek. Aku mango lesu weteng iki. Wis bar ojak-ojak lesu kok. Piye kok malah tiba kabeh. Tahu sini tak Erika tak kencet nampak itu. Kayak gitu untuk sarapan wetengku yang lesu. Nah niki TK Pertiwi niki lari-lari ke Anggereso niki ke juga ingat niki panganan niki. Lah enak yo. Sampai tak tumpah ya. Melaku aja kesel aku. Mentik kayak gitu. Kumpulnya mie kredi, masakannya ya enak jane kono iku. Masakane ki enak, piye-piyane ki renyah, no kadang-kadang kecut mbah apane ngono kuwi kok. Kita kuwi ngentek sore. Tak Itu mie sendok. tak entekno ae. Renyah jane. Entak piro ki, Mas? Iki papat sampai 5 songo. Ya 18.000 mang apa? Lah aku sarapan Alah. Ngopi piring toh. wis kopine 4.000. Sarapannya 4.000. Tambah piap-piap. Oh, itu kok ngopi, kok orang rokok kok ngopi. Aku gak ngopi gak melek. Kopi apa? Kopi sing Kopi wet. oh, Enggak kopi ya. sing kok ndelok apa ora rame nek kono iku engko enek pacak-pacakan nek nyoteng carane tak dono kayak nek musik. Nek musik iki aja suwi-suwi paling-paling pirang menit pirang detik. Pirang
Detik potong ngono carane. Sediluk tok aja suwi-suwi. Enggak ya. Yang kayak ya enggak. Ngono kok pulau Marongan mendek. Oh iya, kaya gunungan. Pulau Wah, nek gunungane ya iku gunungan iku ya terdiri dari makanan-makanan. Dan paling-paling kok sing delok ya sithik kok. ora nek bulanane gede kok. Makanan dan buah-buahan dan hasil panen. Wis tak sarapan sih aku. Golek imet-metan akeh temu. Oh, Wes e. golek imet-metan akeh temu imang. Wah. Kenapa? Ya enggak, dia enggak. Katanya lebar komedi yuk. Lalu pakai tanganan aku masak itu. Gak apa-apa itu sarapan Pak E. Minggu masak kulit Pak mendak durian. Durian cara anak malah. Durian. Durian. Durian sama tuh. Lagi-lagi mentah ya. Nenek guduk kenai ini ya enaknya nyambel ya Duk. Aku pengen banyak nyambel enaknya. Sayur iki mang piro ki mang? Patangnya. 4.000 kok sak Iya, gak Jibur. tapi lo masak diri. Tek agi, saya tetapi nanti rong mengono. Iya, lha aku ya kok bendine. Klowehe 2000. Engko klopone 2000, santene santene 2000. Kan tak agi. Mau masak ya ra iso. Aku balik rene gatel sikil. Kenapa? Rangan anyep kuwi alergi anyep. Lho, kesandalan kan nek sandal kok, Nduk. Sandal. Wis aku tak ape mangkat dodol iki. Enggak. Betul kan Mas Handi. Lanjut. Mbak. Wis aku ape mangkat dodol ndang di. Iki sidane yo isine Pak Etok kontene. Kowe Lah sing ngomongan Pak E kok ket mau Dong kok. goleki Mbok gawa. goleki rea ke mang. Mire ya. Goleki tak goleki met-metan kok kono ning gone Sarimi. Aku alergi dingin pemirsa. Gak iso aku nek kene nanya Bu. Nggih pun pemirsa. Sandalan ah. Sak tangan lho aku alergi dingin. Isu-isu mbak-mbak. Kayak ngono kalau nek alergi. Sandalan. Kok ketok? Kayak kuwi lho, kayak ngono. Salep 88. Ora kok ewu. Ini dari mana? Dari PP. Terima kasih banyak ya. Sekian wassalamualaikum. Terus ngerti nek alergi dingin kok yo. Ya, bur. Sisat kabeh guru-guru kan nyepen. Ya mestinya. Wes, Wis. tak tutup. Iya. Wis 100 porong wis. Oh, turu kok. Wis 100 kok. Aku pengen aku barang. Ya wes.